ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman kula aturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabu Kesa. Kula tak matur paman Pancatnyana, larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahanipun paman. Monggo. Waduh. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Menika angger Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Iye. Angka kalih. Kula kinen nganti Kakang Stija Boma Narakasura kula dherekaken rawuh wonten Garing Ngamarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun iye. Inggih krana tiyang-tiyang pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring pringgondani angger Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yai. Oh, adikku sini. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurcakura reka giri-giri ronanggana magawe gelar Ronanggana magawe gelar ira wang Samba. Inggih, kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman. Nggih menika pun paman Pancatnyana. Lho, paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha kok malah dados mekaten kawontenanipun. Kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu.
ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana saged manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Traju Trisna menika satriya-satriya ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman pancen ngono wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Traju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul, sampun ngantos bebangeri asmanipun Malindring Traju Trisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Sombo, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta samangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut ngrembag babakan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman pancen ngono wonten dawuh. Sak pengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembag wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbalan Mas. Ayo. Turna pun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken.